Lah Mas Iman nang ndi? Belum mulai saka Bandung po? Mas Iman lagi sibuk ngurusi kaos, Mbah. Mengko nek ana apa-apa ngomong aku ae, Mbah. Walah ya wis. Lah kowe main nang ndi? Arep njemput jamaah nang candi, Mbah. Ya wis hati-hati. Barjo. Iki jamaah saka Madiun. Walah, ana pira yuning? 1500, Mbah. Walah. Jis, kowe ganteni aku dadi juru kunci sik ya. Halah, Mbah. Nek kunci jeblok piye? Ora jeblok kok. Sampeyan aja bisik wae, ndak tangi. Bokonge dipuk-puk ben bubuk ya. Halah. Ora apa-apa, Mbah iki. Iya, ora apa-apa. Nek jeblok piye, Mbah? Paling kontal, nek ora mati. Lho? Lah kok ditinggal? Are jebuk maneh, Mbah? Waduh. Wes, tekan. Silakan turun bapak-bapak dan ibu-ibu. Walah, Sir. Iki apa maneh? Jamaah saka Jakarta, Mbah. Tolong ya, aku tak balik maneh. Walah, lah iki kereta meneh kendi iki? Le, kereta wis siap. Sampun Pak Ferry. Jamaah saka Kalimantan. Siap. Widih, lah akeh ya ternyata. Berangkuy. Bah, aku di sini lewat. Walah, ya wis dang. Silahkan, sudah sampai. Baru contohnya apa, Mbah? Tole, Mat. Surat kondi, ha? Nggak memedang, Mbah. Nggak jamaah. Mbah, Isra' Mi'rajski apa sih? Isra' Mi'rajski sebuah peristiwa penting, Mat. Yaitu perjalanan Nabi kita, yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan menuju ke Sidratul Muntaha, atau lebih mudahnya perjalanan agung Nabi Muhammad dari bumi kita menuju langit ketujuh untuk menerima perintah sholat dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk umat Islam. Widih, Marja pinter banget nih. Haha, ya dong, kan aku mau coba Google. Ya wes, Mbah, tangga terkewet tadi sih, Mbah. Ya wes, kono. Lu, kok balik? Kono Mas Tole arep lewat. Kamus. Wes, Mbah, nek arep ngeterke. Seblak-seblak, monggo seblak murah. Bubur-bubur, enggak diaduk juga enggak apa-apa.
Oh dading, oh dading. Eh, kowe iki dodolan pecel lele apa dading sih? Oh iya ding, lali. Pecel, pecel. Mbah, pecel mbah. Gah, lelene mati. Lho, lah nek lelene urip ya lambene kepadel to ya. Oh, Mbak Rejo Edian. Waduh, iku wis ana maneh dene. Pak nyun sewu saking pundi nggih? Maaf, Mas Tole, saya nggak paham bahasa Jawa. Oh, maaf, maaf. Bapak dari mana? Dari tadi, Le. Oh, malah. Eh. Maksudnya, asal dari mana? Oh, kami dari Sulawesi. Walah, ya sudah, silakan naik. Om, aku se Om. Walah, ya wis, Dan. Suwun, Om. Mas Ole. Apa, Sri? Ustate berhalangan hadir, Mas. Loh, lanjut piye? Ra ono penggantine, Mas. Waduh. Tunali, tunali. Tunali, tunali, tunali. Pos pantau satu masuk. Kijang satu melapor. Oke, Kijang masuk. Ustate berhalangan hadir, Pak. Njuk piye? Ganti. Waduh, akon sopo njukan ki? Ganti. Kira-kira sing bisa ceramah sopo, Pak? Ganti. Bar Jawa ora popo. Ganti. Ya wis, Pak. Ganti. Ganti. Ganti apa, Pak? Lah. Marjo, dikon bapak ceramah mengko. Weh, bapak medan po? Mati dukon kon ceramah. Ustadznya berhalangan, mbah. Ya sapa maneh nek uduri ko. Pasar wae sih. Ih, emoh ya aku, enak aja. Eh, kowe. Wis arep mulai, mbah. Asemele, asemele. Weh, mbah, aja ngilang malah. Eh, aku ora bisa ya. Halah, dang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semoga kita semua selalu dalam lindungannya. Amin. Barakallahu. Widih, hai Pak Ustaz. Pak Ustaz, Pak Ustaz, ki Pak Ustaz. Waduh. Lu, kenapa mbah? Mumet sirahku. Wah, aing macan. Lah, malah kesurupan. Asemele, asemele. Eh, lele, wes, rasa diwacangi mantra. Wah, aing macan. Lah, malah pindah mamat.